Guragraning araga nitik wujude cekra mung kical menungso bisa mabur munggah kayangan iya iki Kakrasana jagune para dewa bisa mabur mergo duwe kadigdayan Garuda nglayang kowe sing jeneng Prabu Naga Prasanta ya Ratu Renggabumi bakal ngrangsang Suralaya njongkeng palenggane Sanggang Girinata lakon panjanganmu waton pinter mecah sirahe Kakrasana wah ilang nyawamu Mangsud narimeng kabu budine kang den bawani Kakrasana wonten dawuh bukulut arep ndok kapakake gajah iki badhe kula pecah sirahipun aja nggih aja Gajah Puspadenta iki semune wis ngaku kalah lawan jeneng kita kula kang mangkono men supaya piguna ingkang dadi uripe semune bakal suwita kelawan jeneng kita Kakrasana manute ndak kira ya mung marang Kakrasana buktinipun menawa Jajal Tityana
kondur marang negara Mandura. Ulun sing ngawat-ngawati kira-kira gajah iki manut karo kowe apa ora? Sinebut anak anung Anindita. Pinter gawe rasa marem lan uga ngarumake asmane wong tuwa. Basudewa. Anak kula Kakrasana. Iya pancen kaya mangkono. Tinuding ketiban sampur mongko dadi jagone dewa nyatane ngrampungi gawe. Semune ripalungguhan iki jagat Mandura wis wiwit surem. Kudu ana obor pemadang mongko sing dadi obore ora ana liya satriya ingkang kebak ing lelabuhan lan dharma suci. Ya ki anakmu si Kakrasana. Oh nggih. Yen tewa kados mekaten sisan damel kula aturi paring pangestu panjurung lan ugi nekseni bukulun. Ripalungguhan samangke kula lereh keprabon. Dene anak kula pun Kakrasana ing kula tetepaken dados ratu wonten ing negari Mandura kanthi ajejuluk Prabu Kakrasana ugi Prabu Balarama. Merga iki kelakon dadi jagone dewa, dadi balane dewa. Ulun uga paring senjata nama ya kuwi jejuluk Prabu Baladewa.
Ripalungguhan iki ora mung pukulun Bathara Narada semune jagat sak isine padha anjurung estremi paring pangayoman anggenmu dadi ratu ning bumi Mandura iki. Kantinen para warga Mandura marang ambangun lair lan batin. Yo nadyanto aku ngerti lamun to hambetmu ki mesti kereng kejem ora sabar. Nanging lamun kondok lambari karo kawicaksanan mesti wayanggenmu dadi ratu bisa ngadeg jejeg mongko pengayoman kulo. Allah tanpa rupa kula menika ratu saking Mandaraka nami kula Salyapati ingkang sepisan nderek mangayu bagya Prabu Baladewa ing sampun sinengkakaken ing aluhur dene ingkang angka kalih menawi menungsa niku gadah dosa kaliyan pangeran waton tinebus kanthi tobat lan tulusing pambudi sarta rosaning panembah tartamtu badhe pikantuk pangapura saking Gusti karana pangeran menika sipatipun maha welas lan asih. Nanging menawi menungsa gadah dosa kaliyan padha padane menungsa kok ngantos kula dereng nyuwun pangapunten lan dereng pikantuk lumunturing pangaksama kula badhe nyangga dosa nganti jaman akhiripun kula gusah Raden Kakrasana kados sato nalika suwan wonten ing Mandaraka mongko saged ngrampungaken perkawising negari kula. Sakmangke kula nyuwun pangapunten lan masrahaken anak kula Irawati bara anggenipun badhe murba wasisa. Menawi kula kedah nampi paukuman kula ikhlas lahir batin dipun gantung wonten alun-alun Mandura. Wong ki sing apik ora mung rebutan bener ning malah rebutan luput kaya lelakon iki. Mumpung iki ya dasare isih ana ing sasi Sawal. Doran ing ngapuran mestine lak ya Baladewa gelem nampa pasuwitane putri Mandaraka si Erawati iki. Inggih pukulun mboten langkung sendika ngestakaken dawuh mesake ora ditampa diriwangi kaya ngene tekan kene barang iki. Inggih ngestakaken kula tampi badhe kula palakrama. Kepiyakmu dadi ratu perintahmu luwih adem lamun to ana putri kang njajari lungguhmu Baladewa. Kejaba mung gaman kerukunan. Ora ana gaman sing digdaya kejaba mung gaman panunggal kadukten ingkang kababar ing Ripalungguhan iki. Manunggali Mandaraka kelawan Mandura pancatane rasa tresna antarane Baladewa kelawan Irawati muga dadi kekuatan ingkang santosa mbabar marang Rahayu satemah Rahayu Rahayu salamiya.
Wono bengi sukses.